kulit mane arep blonjo nang pasar randu. Pasar randu golek janganan. Ape blonjo klambi-klambi urung untuk bayaran. Dino iki masak apa? Masak apa? Pasare sik rame. Mbak, kende buah apa, Mbak? Kende buah apa? Ora bolpolan, ame bolpolan di aku kok iso. Kalau pengen apa tiga ini? Biasane di dondong. Mbak. Adondong sapa aku gak sapa tekan. Tempene isek, Mbak. Jeh. Remilah cementah pas mateng. Tempene isek. Iya, jeh. Tak iki. Tempene, Mbak. Piro? Biasa, sithik ae. Ku dipangan wong akeh. Iya, wis nang itu sik. Iya. Bayane ta. Gambarku botol tempe. Mbak Mur. 2000. 2000 ya. Iki nang pasar ora iso omong apa-apa. 2500 susuli, Mbak. Pemirsa, tempene 2000 iki lho. Loh, murah. Sile larang ya. 2000 iki ae. Ani sangat doli mungkin ni. Bagi tak soteng ben anak merah kok. Weh, anakku siapa? Anak mesti nenggok. Lamongan nanti. Mas sempat tekan nadoman. Si kandane siapa ni adondok kok. Kita tak sotengnya dora gelem kengko kaya didelok orang adu kok. Lo, I isine pasar randu. Isek rame. Monggo pemirsa belanja lengkap iki enek warnang. Enek triping. Mbak Pat. Mbak Pat tanggoku. Tip nose bene. Tip nose. Wis sing. Ki bakule ayam ning kene. Bakul ayam, Bu. Ayame sayap to sik. Sayap. Setengah pinten? Sayap tok. Nggih. Sampun 15. Biasane 15. 15 sampun to enggak ya. Ya. Sayap tok, Bu. Setengah. Ki wong ki ape ngadeg dhewe iki. Enak bakul ayam-ayam ning kene. Pripun, Bu, laris? Ya sepi usum corona. Kok sepi ya, Cak? Sepi. Laris ngene kok ayame karek sithik kok. Yo sepi lah mae saking sithike saking akeh. Yo pasar sepi ya.
Kok peteng ya? Kok peteng? Yang suci niki pasar randu. Kula nembe belanja ning pasar randu. Ini corona beda sayang. Pinten Bu? 18. Boleh. Iki Bu. Iki nyoteng pokoke isine wong-wong sing nang jero pasar lek nane ora ketok. Matur suwun. Coba nek ada apa sudah siap. Nggih, Bu, njenengan nggih kenal Le Dames nggih, Bu? Ora, lagi mau kenal lek kok ya Dames. Oh nggih, ndik riyen Le Dames sadean teng mriki nggih. Iya. Bakul kawak niki bakul ayam kawak wis kenal Lek Dames. Pripun jenengan kesan-kesane karo Lek Dames? Kesane ya iki ya. Yo terharu lah tukang kok. Nggih, ndik riyen nggih, rasa dodol. Dodol napa Bu Lek Dames? Grebatan iki. Kolo ijo. Kolo ijo. Grebatan. Ketoke Lek Dames ning kene sik kae piye Bu? Apik iki wong ya ngunu to wong kakakan. Iya ya, apik, apik. Pak niki pun sukses Bu, pun dadi artis. Yo, bayarane piye? Walah bayarane. Walah Bu, gak roh lagi pokoknya dia desak nek. Lah kok ya teruan, iki ngono karo melok-melok ra ketangko nek menawa untuk sitik-sitik. Ya ora apa-apa. Nggih. Ayo, dikelaten lah. Terus untuk amlaga, sang amlaga. Pokoknya itu gedung mental, gedung. Ya, kalau lanjut Bu. Iya, iya. Kita krian ya. Iya, iya. Melari loh ya. Ye. Tak syuting. Tak dudono. Tetapi kan belakang. Kok luar negeri. Bah. Bah, Brambang, Bah. Mbah mau dipoto. Brambang, Bah. Brambang aku, Bah. Brambang seprapat, Bah. Cek mau motor dik cilik mbok dia. Brambange kok gedem-gedem, Bah. Ayo, Bah. Iya. Seprapat, seprapat. Rawok ngene. Iya. Iya, iyalah. Iki langganan Lek Nani. Bakule meriah. Murah meriah. Murah meriah yang iki apa dapat lho. Iki apa tak delokno nang luar negeri lho jenengan. Sing delok wong luar negeri, wong Mekah, wong Malaysia, wong Singapura, wong Belanda, wong walah, wong aku. Mbak, tutul-tutul HP ae. Nutul. Channelnya Mbah Guang kena lho, Mbak. Mbah Guang. Channelnya Mbah Guang ditutul, Mbak. Oke. Ini Mbak Sasa, Mbak. Subscribe. Iya, disakrep-sakrep. Sementara ngirimi duit gue ya, channel. Oh, lengge. Ya, cucu-cucu kan. Ayo, Mbak. Oh, iya, Mbak. Tepuk berapa tae. Kelarisan dia. Tak ngapain aku pegang aku loh dud. Sebenarnya seperapat sih mbak. Sebenarnya aku nak mantu tak tuku sing waki. Sebenarnya tuh kau ni 15 kilo. Iya. Mesti tidak ya dud. Nggih. Pinten mbak. Patang ayu matus. Rapat setengah murah sih an mbak. Iya murah enggak. Ini jempol piring gue di kau ni kapan? Iya iya. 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 Iya matur nuwun, kok jadi mulai ndak tutup baik meh. Aku tutup padol. Heeh. Ini apa tuh kan ibu kok. Ya. Kapan buku terang buku lho. Iya. Wis mbok ya sampe kafe ya. Iya iya iya. Iya iya. Sing hati-hati, Mbak. Hati-hati, Mbok. Hati-hati gendong.
Ndus amat sesuk balik nawar aku neh kok. 4:30. Nggih, sayang. Bawangnya mbak, bawangnya lali, bawangnya seperempat, 6,000. Geng. Eh, lek, tegak ke atas. Ya, lek. Hati-hati neng jalan. Jagung 6. Murah, 4,000, 10,000 lek. Mbak, walah, ya. Tapi aku rasa ngulek. Mbak Mus. Mbak Mus. Mbak Kom. Mbak Kom. Mbak Kom. Mbak Kom. Ya, sini ini awan-awan. Duklah. Diobral murah. Barangnya pinten, Mbak? 6,000. Oh, tak ada kurang. Gung, ini berambangnya wes. 6,000. Ini berarti? Iyalah. Iya. Udah banget aku bisa ikut nambah gue dewe kok gue wong tak gue dewe lah kayak gue dikit kok lali kok lali agak ini timunnya orang mbak aku orang dodol aja ini timun bereng orang dodol lagian cek ngelanjut no matun penggiannya matun. Terima kasih sejuan anak itu sejauh enggak tadi ya. Kele ketok. Enggak apa-apa. Kita nek kudu ndung. Matur nuwun nggih, Mbah. Ayo Mbah ompong di film. Jenengan nggih HP apa ora, Mbah? HP nggih. HP-ku nang omah. HP-ne didelok, Mbah. Aku ditutuli no abang-abange. Nggih, Mbah ya. Iya. Sok gowo. Mosok mung gak preso. Iki jenengan engko nek disetel engko apa channel Mbah Guang Rujak iki jenengan iso ndelok niki. Iso ndelok wajahe jenengan. Ngono kan kenoke anake. Lha iya. Mon nggih, matur suwun. Aku ya terima kasih saya. Ya. Nggih, ketelak ngombe jamu. Mbak. Jamu, Mbak. Jamune. Obat pegelinu kesel matun, Mbak. Kenapa, Mbak? Kesel. Sediluk lho ora ketok raine kok. Ketera anakku ra ben soteng, Mbak. Anakmu. Iki jalo apa iki ya? Jalo obat pegelinu, jamu pegelinu. Maksudnya ngene iki, Mbak? Iya, sing bening-bening aku geleme. Jalo pegelinu bening-bening apa ya? Surah pora. Monggo pemirsa. Kangen jamu desa pora iki lho nang kene. Ayo. Jamune iki sak gelas pira, Mbak? 2,000. 2,000, oh, murah meriah. Iki nang nggo luar negeri jamune ora enak ngene iki mesti. Ya ora enak lah. Seger. Mbak, bakul tahu. Omae bulaan. Ayo wong bulaan. Didelok iki tanggane tak seting. Adik Pak Godin. Godin. Pak Godin. Engko kan nang omah nyetel lho ya. Aku ora nduwe. Oh, anakmu ya. Anakmu kan nyetel Guang Rujak ditutup labang-abangnya channelnya Guang Rujak. Guang Rujak ditutup. Walah yo channel ya cah YouTube. Iya, jolali engko abang-abange iku dicoti tul-tul. Nek YouTube nganggo caketane ngentanakan. Ora, kan nek ndelok sediluk ya ora. Aku nduweni Instagram karo Facebook kok. Apa kowe gak nduwe paket? Ya, terima kasih niki sampun teng peken randu. Iki bakule iki Mbah Karang Pace. Mbah Wo.
biasanya yang nggawa buah iki biasanya tak tukoni buah he biasanya wah iki klarisan iki klarisan kates dondong biasanya tak tukoni lek nani nek dodol kae mbah bakul kerupuk kae mbak tin duwe wis iki rononah yo tok nggone dewar sakjane las tapi seawan balik si ae. Ayo Bu, didelok ya Bu buah. Dong aku HP ra mumpah ini. HP-ne HP cilik ora iso ditinggal. Gempon. Mangga. Wangsur yen. Sampun pemirsa. Cilik nami pun blonjo nang pasar andu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.